Bratasena. Wah, Kurupati kakangku kuwi. Kowe tak kandhani. Tata gelar iki pandhadaran yektine. Ya kanthi cara iki anggenku bakal ningkes kowe sadulur-dulurmu Pandhawa. Pangeh lamun Kurupati besok bisa dadi ratu Ngastina Blegedhu mubramu-bru. Lamun to kowe sadulur-dulurmu isih urip. Aku rangka dewa jebul kaya mengkono leka ing gedhoamu. Angin medan karo jabatan mendem karo kelungguhan tega mentara karo parandene ngandhep panjenengane Pendhita Durna. Kowe iki sapa, Nduk? Nggih. Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwan tuwa kunjuk Bapa Guru. Ya ndak tampa gawe bombonge rasa. Kowe sapa? Inggih. Atur wuning bilih kula menika panunggalaning para Sata Kurawa. Dados putranipun Kanjeng Rama Adipati Destarata menika gunggungipun 101 ingkang 100 menika para Kurawa ingkang setunggal menika mijil pawestri nenggih kula pun Dursilawati. Dursilawati panunggalane para Kurawa, adinipun Kakang Mas Jaka Pitana inggih Kakang Mas Kurupati. Lah banjur nemoni karo Guru Durna ana wigati apa? Nuwun sewu. Kula nyuwun kanthi sanget benjang pandhadaran keparenga Bapa Guru paring kamenangan dumateng kadang-kadang kula Sata Kurawa lan menawi paduka kepareng paring unggul dumateng para Kurawa kula pun Dursilawati nedya pasrah jiwa raga dumateng paduka Bapa Durna. Blaka suta kemawon kula menika taksih suci. Kula menika taksih prawan boten wonten ingkang wenang murba dumateng badan kula sakujur kejawi namung jengandika Bapa Guru kula pasrah jiwa raga dhateng paduka. Romang sama kuwi guru sing piye? Nadyanto kuwi pamer ayu marang aku, pamer kasulistian marang aku, rayu karo Durna, ora bakal kelakon. Mergo sosisku wis layu. Ora gampang kaya ngono kuwi banjur yen kok godho ngangge tembungmu sing endah kaya ngono kuwi banjur kowe aku karo kowe banjur sambung rasa liwat piranti terus aku ngirimi barangku tak kirim ning kowe. Ora bakal kaya ngono kuwi. Padake apa aku rumangsamu? Kula menika setya bekti dumateng paduka masrahaken jiwa raga kasucen kula dumateng paduka mboten wonten priya ingkang wenang renggut dumateng kasucen kula kejawi namung paduka Bapa Durna. Aku ora gumun karo wong ayu. Lek bacane wong nek ora gumun, ora ngerti bojoku iki jaran, ngerti ora? Luwih jembar luwih amba.
Lha iki gur sepira kowe iki? Nanging kula lair batos. Tanpa menika mboten badhe kula kabaraken dhateng sinten-sinten. Aja ngawur-ngawur gawar kaya ngono kuwi. Ora gampang kowe iki ndun blethuk rasane Durna, banjur kowe ngrayu karo rasane Durna. Aku ora gumun karo ayumu sing kaya ngono kuwi. Nganti kowe ora lunga saka kene, malah bebidung rasane Guru Durna. Aku tega mentala nyiksa karo dapurmu. Duh. Lho gembal manyar-manyar. Jagat sing wis sepuh, donya sing paribasan rapuh kaya jagate meh runtuh. Kok apa kartine menungsa nek kaya ngono kuwi? Ora ngerti karo kautaman, ora ngerti kaya bebener. Sengkuni ya ngono, Dursilawati ya kaya mengkono kuwi. Ning nadyan kaya ngopo lan kepiye Durna tetep ngadeg jejeg dadi Mahadwija sing becik lan sing apik. Ora bakal kenggo karo apa wae. Aku kudu tetep adil karo murid-muridku. Haring wacitaning ati Sumantaka Hamira puja angga Dahat muda ing batine marma kedah dinunggung basa kang kelantur tutur kang ketula-tula nuwun sewu Angger Kurupati sakadang menapa dene Angger Puntadewa sakadang Pandhawa saderengipun pandadaran kawiwitan pun bapa badhe paring dawuh langkung rumiyin Meninggi Bapa Guru Durna badhe wonten dawuh menapa nata ling manah kula daya-daya ingkang ngadani pandadaran sampun ngantos kula mangke bebarang wirang pramila saking menika bebasan nyidam rujaking pace kaselak
mangertosi tetering para kadang Kurawa dalah Pandhawa ing reh olah kridaning prang pupuh. Nuwun sewu Bapa Durna. Sedya kula muhung saged nuhuni dawuhing guru. Namung kemawon reh niang raos taksih tebih saged damel pamarming Bapa Durna. Mila saderengipun kula pun Puntadewa nyuwun lumunturing sih pangaksami Bapa. Angger Kurupati syukur menawi jengandika sakadang Kurawa sampun sameta ing samukawis. Angger Puntadewa inggih wonten dawuh. Sampun wasumelang ing manah yer jer pendadaran menika namung kangge ningali dumugi sepinten ngelmu ingkang sampun rinegem dening para siswa. Menawi wonten kirang lan langkungipun menika dapur limprah yer Puntadewa. Mulinggih ngestakaken dawuh Bapa Durna. Nah, siswa-siswaku kabeh wae gatekno. Pandadaran iki nganggo pranatan ora mung waton tumindak. Lan sapa wae sing nerak lan nabrak karo angger wewalering guru bakal nampa pidana. Sepisan ora kena mbadal dawuh angka 2 ora kena tumindak culika. Kudu lumaku sak benere. Yen nganti ana sing cilik gawe lara, gedene gawe patine mungsuh, mesti bakal nampa pidana karo Durna. Inggih ngestakaken dawuh. Sira kabeh ndak wenangake milih gegaman utawa pusaka ingkang jumbuh lawan krenteking atimu. Kae sawangen para pinisepuh negara Ngastina, para sentana praja Ngastina klebu para prajurit lan kawula. Kepengin nekseni anggenmu bakal nganakake ujian pandadaran iki. Mula kabeh kudu siaga ing diri, sawiga ing gati aja nganti nguciwani. Sing betaku moro saking roning praja. Sing kala koswa
Mundur. Pusakan jroning dewa mandika tunclang pedhangipun kang ketaman praja Bratasena. Wah, Kurupati kakang kuwi tak kandhani tata gelar iki pandhadharan yektine. Ya kanthi cara iki anggenku bakal ningkes kowe sadulur-dulurmu Pandhawa. Pangeh lamun Kurupati besok bisa dadi ratu Ngastina Blegedhu mubramu-buru. Lamun to kowe sadulur-dulurmu isih urip, aku ora kegiwa jebul kaya mengkono leka ing gedhoamu. Angin medan karo jabatan mendem karo kelungguhan tega mentala karo Wah.
Marapati Dharma putra nyangari kanan jaya maturing raka Narendra Harimurti Angger Puntadewa kadang-kadang jengandika Kurawa lan Pandhawa sampun ngetingalaken anggenipun olah dedamel wonten ingkang milih gaman wujudipun benda musala tombak pedhang candrasa jemparing lan trisula semanten ugi ingkang rayipun pinten tangsen nadyanto bayi wingi sore nyatanipun saged damel mareming guru langkung-langkung Bratasena ketingal bilih trampil olah godha Raden sedaya tuhu saged damel bingahing manah kula teges mboten rugi anggen kula paring sesulang dumateng para siswa sedaya inggih syukur dagi sewu yen tetela kados mekaten Bapa nanging lugunipun trampil olah dedamel saha mumpuni kridaning perang pupuh menika mboten kinarya mejahi tiyang sanes nanging kinarya bebetenging diri inggih kaluhuran sabda paduka Bapa Guru estunipun kula sampun saged amawas bilih sedaya guna kasantikan kanuragan tuwin kridaning dedamel menika saelan botenipun gumantung ingkang ngetrapaken menawi leres tetep badhe dados marta menawi lepat yekti dados wisa lah lajeng kenging menapa dene jengandika ketingal mangu-mangu mboten enggal makarti Bapa Guru kula rumaos getun keduwung dene ing nguni kula lumuh gegladen namung nengenaken mungkaring pengangen-angen ingkang ngombro ngayawara satemah rumaos boten timbang kalian para kadang Raden tumrap tiyang ingkang anggegulang lumiting pangesti keplasing cipta lepasing jemparing menika boten karana penering panginceng netra walaka nanging gumantung pamamasing pramana Gendhewa menika mantenging pangesti kendho kencenging kenteng menika lampahing napas lan upus nering panginceng menika giliking cipta maligi dene lepasing jemparing menika keplasing krenjeting rasa ing mangke Durna jinejer dados guru paduka dados siswa sumangga anggenipun badhe menggalih mereka
sangkut narimeng kalbu budine kang den bawani wenganing tiasukari ilo kaya tinotok alugura jajanira Dyan Puntadewa Dupi midhanget pangandikanipun Resi Durna ingkang pungkasan sakala emut lamun dadya siswa parikedah nuhoni dawuhing dwija sakala lon-lonan angasta wujuding Gendhewa Warastra wis tinumpangake ing kendheng parandene geter panyepenging labetan atul boten kulina ngolah lepasing panah kang samya ningali sakala sirep boten wonten ingkang cemubit sedaya samya maspaosaken dhumateng Dyan Puntadewa muhung para Kurawa ingkang pating kalesik ismu ngremehaken dhumateng Sang Binagus yata kang dadi undering pamawasing netra nenggih Sang Puntadewa sigra angesti pituduring guru megeng napas mantuk jiwa miyak warana gaib jati-jatine Sang Puntadewa wis kadunungan aji danur wendra lepasing jemparing mawa Prabawa kekes hangluwihi cumlorot kang jemparing tumanduk endhog peking kang kinarya lesan butul padha sakala Mara Sang Arjuna Asmunira kamanungsan sawangnya gendreh manis liringe dikamantyan aduh Bapa Guru sabar pisan boten nginten menawi Kakang Puntadewa limpat anolah Warastra Parmadi wonten dawuh yektine nggone limpat labet kasurung lungiting pangesti keplasing pambudi tanpa beda kelawan jeneng sira inggih Bapa Pripalungguhan iki kabeh para pinisepuh lan para kawula ngestina wis padha nekseni lamun to murid-muridku Pandhawa luwih unggul yen ditimbang karo para Kurawa kula kang mangkono gandhengi ngancik panci surut pandadaran ndak anggep wis rampung dene minangka tandha purnaning ujian iki gage lepasno jemparing sewu ning langit Permadi
Pandhawa mung duwe kaprawiran sing kaya ngono. Parandene wong Astina le nyubya ya nyoraki ling alembana nganti kliwat ukur. Yen mung kaya ngono wae aku ya iso. Mula ripalungguhan iki aku tetep bakal golek cara men wong sak Astina ki padha melek mripate ora mung Pandhawa sing ampuh. Wonten pener tengahe papan pandadaran inggih panengah Pandhawa sang Permati. Ngestu padha pangandikane Sang Mahadwija kinen ngrampungi pandadaran kanthi tengara nglepasake jemparing sewu ing ngakasa. Mangkono kaya udan laku ning panah kabeh tumiyup ing gegana satemah ambyar parandene sinebul mawi donga dening Sang Permati satemah wujuding panah kempal manunggal malah ngrengga endahing langit kanthi tulisan angka 24. Angka kaya ngono kabeh do sorak do ngulun. Apa ndak anggap aku ora bisa? Angka 24 tak ilangane 6. tak lereke netap supaya yaksine pidodo pangmawing wengis netra kosak ngontar andir kitepnya mangolokara praupan brabak branang kaya kembang ora awari yen kasmeta marang seketeng murup dahanane isana sapa kang dadi aranmu dene wani ganggu gawe ujian iki para gage sajarwa kuwi sapa Permati kaget atimu dene ana menungsa sing bisa ngembari titising jemparing karo kowe. Maragake lek nomripatmu aja erengen gobokmu iki bocah desa esa-esa sing ora nate mambu sekolahan jenengku Surya Putra saka Petha Perlaya. Apa karepmu teka kowe ngrusak angka saka jemparingku mau? Dimen wong sak jagat do ngerti. Ora mung murite Durna sing prigel nglepaske jemparing, merga sak dhuwur-dhuwure langit isih ana langit. Sediamu kuwi bener nanging patramu ora pernah lan ora genah. Pancen sengaja ndak jarak. Sengaja ndak jarak kepengin neter kabisane murite Durna. Ayo
yen pancen kowe satriya linuwih adu dada kantaran bau karo Surya Putra. Panurunga kowe mung bakal pasulayan dudu kene papan dununge. Ing kene luwih prayoga. Merga disekseni karo gurumu Kawula lan Wadya Ngastina. Sapa sing atos balunge, sapa sing ulet kulite. Yen nganti kowe wegah tanding karo aku, cetha lamun to blegermu satriya ning jiwamu mulur mungker kaya cacing lambemu padiman. malih sinarya palukpi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadange liyan yayah tunggil ibu mengko
mengko dhisik bocah bagus lan kowe permadi kandheka lereno anggenmu peperangan. Bocah bagus. Sira iku sapa? Kula pun Surya Putra. Kula namung anak kusir saking Petha Perlaya ingkang 3 taun kepengker nate daftar wonten sekolah mriki parandene mboten mangtampi lajeng manggusah kaya kewan mergo kula mboten kuat bayar SPP. Kemutan menapa mboten? Oh, iya Gus, iya. Aku njaluk ngapura merga pancen Durna iki mung dikeparengake mulang kelawan putra-putra Ngastina babakan probaya utawa administrasi ini aku ora ngerti. Nanging nyatane kowe hebat. Tanpa meguru karo aku sliramu bisa ngregem kasekten lan guna keluwihan olah kridaning perang ngembat panah nglepasake jemparing sing wah jan spektakuler kaya ngono. Lamun tumemen anggonmu angudi besok bakal dadi senopati kang pinunjul Surya Putra. Lakar menika ing dados gegayuhan lan panggantaning manah kula sageta anggadhahi pangkat derajat semat karana kepinteran kula. Saengga kula nak diantun namung derajat anak kusir mboten dipun bedakaken kaliyan sama samining titah. Ya, kuwi bener aku cocok. Kabeh wong kuwi mesti pengin uripe mulya lan kepenak. Surya Putra, aku njaluk ngapura lamun to cuwa rasamu gelo batinmu dene anggonmu kepengin neter sepira kasektene muridku jebul tinemune durung pojo-pojo cilik madani gedene ngungkuli marang sira. Lho, kawontenanipun pancen kados mekaten. Ateges siswa jengandika menika dereng kalebet satriya pepethingane jagat ing atase para satriya kemul kamukten rinten dalu ngrasaken kamulyan dipun sekolahaken saben dinten parandene mung kaya ngono kepinterane nadyan kula bocah desa esa-esa mboten dadah mboten pernah mboten duwe napa-napa parandene iso ngalahke anake piyayi. Aku ngakoni. Mong wae ngene ya Surya Putra. Tumrap siswaku kasekten dudu nering panggayuh. Ndak baleni kandhaku kadigdayan kasekten kuwi dudu nering panggayuh. Lho, keng menapa jengandika keraya-raya angladi perang menawi mboten dados ancas lenging panggayuh. Ngerti ya? Siswaku ndak kekudang dadi satriya ing tansah ateteken weruh lan lungguh. Weruh tegese ngerti marang pranatan uda negara tata krama lan uga kasusilan. Lungguh tegese bisa mapanake pribadine ing sadengah papan jumbuh lawan derajat pangkat lan kelungguhane. Yen wuta marang weruh lan lungguh dudu sapa-sapa sing bakal cinacap dening jagat kejaba siji guru loro wong tuane. Apa meneh lamun ta putra kuwi hambek kumalungkung adol gendung semungah sesungaran yektine Babu Pertiwi bakal ngruntuhake waspa Bapa Akasa bakal nandang sedih. Nadyan kepinterane sundul langit bisa ngikal jagat gulung bawana nanging lamun total linambaran mawas diri yektine menungso mau yektine malah tanpa aji mestine menungso kuwi malah kalah karo derajate pari sing nyatane pari kae saya isi parandene malah saya ndingkluk. Aduh guru, aduh kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Babar pisan kula mboten ngertos kula kinten menawi dados tiyang sampun pinter sekti mandraguna menika sampun cekak nyatanipun kedah linambaran tata krama supados saged ngedohaken dumateng panyendhu. Yen anjanta ora nek wong sing ngelekke karo kowe petita-petiti kemplelet omongane sugal kasar ngono iki semongah sesungaran iki lho aku, iki lho aku ngono kuwi. Ora nek sing ngelekke ning kabeh do batin. Lho becik dibatin ngono kuwi apa dielekke? Jane malah sae dipun elekaken lek dibatin malah pekewuh raos sing manahku. Lah ngono kuwi. Muridku ora tau tak seneni. Apa nene salah tak batin ngono isin dhewe Dek.
Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten ya lelakon iki kena kanggo patuladan sing becik nadyan pinter njara langit lamun ta ora linambaran budi pekerti kang utama tata krama ingkang prayoga yektine uripmu muspra tanpa guna Kembang tengara mundur samadyan lebya pondor jroning pura